lungguh dhisik ya ana. Ayo padha lungguh. Iya. Ibu masak ngersake lagu lamunan sing nyanyi ngersake Mbak Mega Prastiwi. Oh iya, sembah nuwun. Uga saka panjenengane Pak RT 6, Pak Jamio uga ngersake lagu Jambu Alas. Oh iya. Ana kanca sing kepareng mirsani lumantar live streaming saka ngendi no? Saka panjenengane saka Ngawi. Assalamualaikum nderek pitepangan. Kula penggemar Mbak Mega Prastiwi nggih nyuwun lagunipun lamunan. Meh padha no karo Selendang Biru. Oh iya, siji mboko siji no diaturke. Oh iya, Mbah Klowor iki nyanyi lagu lamunan ya iso kok. Weh pinter-pinter ling anyare Mbah Klowor ngerti kok. Wah nek kulino kula Lamongan mah. Lamongan nggih Lamongan lah pecel lele mah margi. Lah pecel lele nganggo lalapan barang yen, Mbah. Komplit Lamongan. Lalapane nggih telas, Mbah. Nggih, telas yo kudu legender kunyah. Oh iya. Lelene sak balung-balunge nggih telas, Mbah. Wah, lah kula niku pripun anggere saka tanggapan nate bojo kula niku nggih wong keras. Bojone keras. Nggih, galak. ora nggih saking nyambut damel iki ora ning lawuh mak. Ora. Ngopo to Pak ya kuwi sambel. Mbok tukokke lele kono. Nggo tuku apa? Apa lelemu wae, Pak? Olah. Iya. Nggih, Mas sembah nuwun nggih. Mbah Klowor niki saking ibu juru masak dituruti riyen nggih Mbah Klowor nggih. Nggih. Ngersake lagu lamunan sing nyanyi Mbak Mega Prastiwi. Mbak Mega, ayo. Nggih, Mbah Mega jak ngadeg Mbah Klowor. Kita karo sampean padha Mbah, padha lenjer kuning Mbah. Nggih, Jan. Nek kaya ngono ki ya Mega Mendung pokoke setate iki. Mega Mendung. Lah ya isih sekolah. Ya kaya sampeyan to Mbah, sampean nek isih sekolah to. Sik kula niku. Iya. Nggih nyuwun sewu nggih, Mbah. Wah, wis tak nehke si babi. Wah. Iya, pun ngoten niku. Wis nyuwun sewu wis 50.000 dikeke Debi wisan. Oh iya. Nyuwun sewu. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya masyarakat Sumber nggih, Pak. Nggih. Terus nggih. Sumber Planjan Saptosari Gunung Kidul. Nggih, niki nggih sapa riyen kagem monggo pemirsa di YouTube nggih. Niki ingkang mirsani wonten Pak Bejo Parmin saking Bejo Parmin. Nggih. Ugi Bu Yeni saking Purwodadi. Purwodadi. Pak Haji Lukito saking Bekasi, Jakarta, Pak. Nggih, sembah nuwun. Ya. Ugi Pak Sunoto. Pak Sunoto pundi dalem? Oh, jenengan nggih tepang to, Mbak? Menek wonten asmane Pak Sunoto. Oh, tak kira ki nek jenengan tepang tenan jebul meng. Wah, lagu Mbak Woyono sing nyampar. Wah iya. Yen sewu nggih, Mbak. Nggih, nggih. Monggo, Mbak. Nggih. Ya, diaturke. Oh iya. Ya saiki Mbak Mega Prastiwi iki melu sapa-sapa oleh kok saiki. Iya. Sapa le akon pokoke. Oh iya. Biyen ora Mas Yusuf kan ora jadi. Oh iya. Saiki kan sapa-sapa iso ngejak Mbak Prastiwi. Oh iya. Monggo diaturke lagu lamunan dawuh saka ibu-ibu juru masak. Monggo aja.
nuwun Mbak Mega Prastiwi. Iya, heeh. Deh jan. Nek sih bocah ki nyuara alon-alon ya ha iya. Hati-hati ya. Ha iya. Lek gawe ya Rama kepenak. Ha iya. Uler kambange nek keseseken ya sing gampang wis kaya teol-teolo kae. Iya. Ki jan kepenak iki wae ya. Jos pokoke. Ha iya. Nggih. Nderek belajar nggih, Pak. Inggih, Mbak Mega. Nggih, panjenengan kulinane wonten panggung akbar dados namung sakmenika namung panggung mikro. Ah iya. Mangga Mbak Mega. Matur nuwun. Ya, iki
ora kok jeneng aku ngetokke. Ha iya. Mbak Mega ki nek gur garap gending apa wae iso. Ha iya. Ayo ngono ki mung ngari war-warane mung kari pulang-pulangan.